sadurunge nembang ngaturna panuwun dhisik ngaturke salam sungkem marang Bapak Sukarji sekeluarga lan ugi para pinisepuh para lenggah sutresna budaya sing kepareng rawuh bengi iki Umi Hafifah. Yo tak pene wektu sampeyan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Pak, Bu. Waalaikumsalam. Kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami. Sik to kowe dirasani karo sing mirsani ora krasa to. Pripun? Kok dadak ngangge Pak Bu nyapa? Lho kan sing mirsani bapak-bapak ibu-ibu. Ngene, Nduk. Ora perlu ngangge Pak Bu. Iki lak mayoritas sing rawuh lak piyai muslim. Nggih. Mongko jawab salam ki hukume wajib. Ora perlu ngangge Pak Bu, sampean cukup Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Otomatis mesti dijawab. Wis yo. Ini berarti. Rasa ngangge Pak Bu ya. Sing apik to wis perawan barang ngomong sik teng pecoto ae. Ciri khas ibu, Pak. Ciri khas. Ciri khas sik cilik pantes wis gedhe wis tukul kaya ngono ae. Tukul kewanenmu anggenmu nembang iki lho. Ayo baleni ngape? Ibu yang bijaksana loh. Ayo. Amin. Ayo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sing alus aja musuh ngono kuwi. Sing alus Pak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Penuh dengan kasih sayang wabarakatuh. Kaya ngunggah nempiak ngono ki malian. Nggih, baleni. Ngape? Ayo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iki malih kaya guru PAUD lek iki malan. Ha iya wis bocah angel diarahke ora. Kan ceria, Pak. Oh ceria ya. Nggih. Oh iya seneng ya Nduk ya. Remen sangat. Piye kata-katamu piye hari ini? Kok kata-kata hari ini toh, Pak? Lah ukara lah ya kata-kata hari ini. Damel anu toh, sing kagungan niki toh, hajat toh. Oh. Lah ya kuwi ngangge kata-kata to kuwi. Nggih. Lah iya. Kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami dumateng Bapak sinten? Ayo. Bapak. Kowe iki ora isin apa piye ning kono lek mangan itu ndak tanduk iso lali jenenge iki lho. Ayo. Bapak Haji. Apa? Pak Haji Niki Wagiman. Denggelmu mlocot iki ora. Pak sinten? Bapak Haji Sukarji. Bapak Haji Sukarji. Sukar dan Aji. Maksudnya walaupun Pak Sukarji mbiyen ki rekoso ya toh, ning dilakoni dengan penuh keikhlasan dan perjuangan akhirnya Aji ki tegese ratu menjadi orang yang mulya wibawa wonten ing iki. Kuwi. Terusno. Ayo. Kula ngaturaken panuwun Pak Ayo bahas itu yakin. dan Ibu Surati. Iya wis apa kan. Sukarji ya Allah. Ngopi ning kono terus. Silak Pak. Ayo. Pakmu Pak Wijitikus ngono kaya. Matur nuwun ingkang tanpa upami panjenengan sampun kersa nimbali. Nggih, Pak. Nggih, nimbali. Nimbali Ki Cahya Bapak Cahya Kuntadi kalian rombongan Madang. Ngambil dengkulmu wis paruh lho, Jan. Sak 10 saiki lho. Energi. Sampun Iya, ora wis plewu. Kalau diwuki piro sing Wis nrimo. lekokmu lho, Cok. Mugi-mugi Mugi-mugi Bapak Sukarji Bapak Sukarji Mari kayak duit. tansah rahayu tansah rahayu pinaringan sehat Ya mangine Sampun lahir batin selamat donya prapting akhir mugi-mugi tansah pikantuk kamulyan saking Hyang Agung. Iya lek galek. Aku yang ngerti. Lah ya bocah diarahne angel ram ora. angel rasa digarap. Lah. Ayo. Malah kaya aja kluthuk omonganmu ora. Iki lho karo pepundenmu Pak Daryono mbiyen ya nate wayangan awake dhewe, Nduk. Nggih. Sampeyan didhawuhi supaya nembang dandang kula banjet. Aturna ya. Nggih, Pak. Muga-muga bisa dadi srana panglipur. Ya. Ya Nduk, Umi Hafifah. Lamun arasa Saya
Oh, kan harus sampai. Ya kuwi yo dino anu. Jadi kita weh. Halo. Nah, bisa. Apa toh? Anu lho teko. Iki. Ora aku suruh 100 kok. Yo, Bang. Ora. Kok iso? Jalan kuwi lho. Enggak, beda lek. Terus kan kamu. Ya kok tak iki kok. Transfer mah Kurang. kadek kurang yo jane. Iki lho. Iki. Lagi ini. Yo, naik mobilnya aja. Pantai. Itu mari waton. Bot-bote Pak Sukarji kepengin ngremenake para sutresna wayang iki lho. Njaba kuwi layare pirang-pirang. Oh nggih, Pak. Kono ana, kono ya ana. Jane yen kula pareng usul Pak Karji niki jane timbang ngeling-elingi. Temboke niki mangbrukne mawon. Ayo. Malah ngrekasake kurar wayangan ngebrukne tembok ora. Lho, sapa ngerti engko taun ngarep wayangan neh. Ayo. Ben seneng piyai-piyai sing mirsani yen seneng kan ndongake apik teng Pak Karji. Ha iya, Ya engko bakale dimbrukne taun ngarep ya arep wayangan ning dalange dudu kowe. Rongos. Ya nduk. Kaping pindho melek Ana lho, Bang. Rasanya enak lek ada sisi. Nano. Bocor sithik lho ki. Pinggir di pasar. Bocor tekan jam. Bocor cubis yang agak gitu ya. Ya perlu dia itu. Dan mau kayak jo. Nyentuh api ya. bisa Juru kan khotbah. Buat tahu. Alhamdulillah wilujeng niskala. Bacutna langgam dadi ati, Nduk. Sak ramban langgam, sak ramban engko dijaipongke. Umi Hafifah bersama Madangkara. Yuk.
Awas. Oh. Hey.
kasih. Suaramu ki apik. Mirasa sing biyen kondange sampeyan Sinden Debok tegese ora gelem joget. Ning nyatane bareng egulan walah. Wong emane bokomu ketrepesan. Mboten napa-napa, Pak. Lah timbang Mbak Tuti lho. Nyantai Tembelan. Heh? Ya ora apa-apa, awakmu ditempel ya ora masalah. Ning ora dricing apik kok. Pase ya semono kuwi. Ayo. Nggih. Lah awakmu kelemon walah malah ora menarik. Ayo. Nggih. Matur nuwun. Sami-sami. Yo iki ana bintang tamune lho, Nduk. Lah mosok. Sapa? Mbak Elisa Orcaros Alaso. Lho, biasane liwat dalange kok langsungan saya. Lek Mbak Elisa biasane sing ngejobne kula. Saiki wong nanggap kok pinter-pinter kok goleki dhewe wisan. Ayo. Wis ora apa-apa, ayo. Malah utuh ora kok potong. Karo pelawak hebat kondang dan viral sing piyayine gagah gedhe dhuwur. Ayo. Ayo, sing atase wong sak ungkus kaya ngono kok ya kondang men nggo menawa. Sapa? Kang Uncek, ayo. Wis men gayeng sisanke Mas Uncek karo Mbak Elisa men jumeneng bareng. Ayo. Dikurmati ngangge jahe wana. Ayo. Mbak Lisa dan juga Mas Werkudara alias Dewa Ruci. Ayo. Jahe wana yuk terus. Hei. Terima kasih. Eman-eman Mbak Elisa jenengan. Jenengan lak calone dadi dokter toh? Mongko yen dadi dokter iki minimal dadi dosen. Sing diulang kudune mahasiswa. Mosok bengi iki sampean mulang karo cah PAUD. Ora apa-apa cek kudu fleksibel kaya ngono. Pak PAUD to iki ketoke PAUD ning sakjane sik Nyapo. Kowe arep ngenyek kowe, Mbak Lisa arep ngenyek kowe asine cek. Asline Pak Dalang ki lho. Ya asline ki ngece aku ning karo loro ati. Ngelokke aku cah PAUD. Sejatine aku kan gandengamu. Lah kono kan ketoke cemburu, ngono lho. Sik, kowe aja kleru, Cek. Aja kleru. Nun sewu. Pancen ya yen dadi dagelan karo dalang, aku milih dadi dalang. Sebabnya apa? Sebabnya napa? Aku dalang sewengi lak ngedep debok. Ya toh. Yen ngedep debok insyaallah mesti entuk dhuwit. Yen ngedep sinden malah kelangan dhuwit aku malah. Oh iya, ngedep sinden kelangan dhuwit po. Yen ngene iki ya ora. Nek yen umpamane sinden ra dandan ya mbuh. Lah ya kuwi lho, ora lho, lek Mbak Elisa lak ya ngerti. Jenengan kok iso tekan kene sing hubungi sapa? Kula Pak Dokter. Pak dokter sing ngastoni nglopo kae? Mboten Pak Dokter Titok. Kok Titok to? TikTok. Anu putrane Pak Sukarji lho, Pak So. TikTok. Oh TikTok, nggih TikTok. TikTok ora. Harus nimbali ora apal. Pak Dokter TikTok. TikTok. Langsung neng dalem jenengan apa telepon apa piye? Lewat telepon Pak Dalang. Piye ceritane piye? Telepon ning antar makelare melih. Masalah. Dadi Pak TikTok, nah kuwi ngebel Mas Guntur. Nah. Niku anggotanipun Abah Girun. Oh, Pak Ski. Nah, niku terus Mas Guntur telepon kula. Tangklet
Nek tanggal 7 Juli kosong boten. 6 malam itu. 6 malam itu. Oh, lagi 6 malam itu kosong boten kosong kula ngoten. Ya aku nek ngajuk. Piro lek terserah kula niku SPW aku ya ngono. SPW apa? Sak pawehe. Niki kirangan niki mengke keterangane nggih dereng cetha kula. Niki alhamdulillah sing bahkan menika saged slamet dugi mriki. Silaturahmi kalian warga mriki. Kowe iki asine wis sombong ya asine. Lelet kowe iki. Omahmu lak Karanganyar to? Nggih. Aku ya Karanganyar, awake dhewe tunggal sak kabupaten. Lek live TikTok biasane ya gabung. Nggih. Kenapa kok ora ngampiri aku? Engko kula bareng Pak Dalang. Wong padha Karanganyare. Rekake ben kaya bintang tamu tenan mangkat dhewe. Kula mboten ngoten kula. Lah kok sing teko lek bareng aku lak malah ngirit numpak mobilku. Tak jajake mandek ning warung sing jajakne. Timbang kowe mangkat dhewe nggo ambulan ngono. Mboten. Ora to. Bangkong kok. Kula niku sareng rombongane trauma. Lah ngapa? Napa meneh rombongan bareng Pak Isogol niku kok. Kok Raja Mala ta? Ya gone jenengan niku lek. Lah ngapa? Mesti kula nggih dolanan kok. Ajeng istirahat kan gak bisa aku. Dolanan Ulek-ulek kae kok. Ya apa-apane diulek-ulek kowe takok. Lah ya aku penasaran. Ulek-ulek ke alhamdulillah. Penting ki dugi mriki slamet pinanggih jenengan. Sik, sampean diam dulu ya. Oh, sik. Mbak Elisa ndongakne sing dikitanke. Ayo, bar iki kowe cek ngatekne cek. Ayo. Niki kok mboten kendongake. Yo sampean iki arep tak takon. Iki cilik apa lho iki? Lah, anane tak kondong. Lah yo mau jare diundange Lek. Ora, Lek ki apa? Lah iya, berarti kan bapak tur cilik. Bapak tua ning cilik. Gitu kan? Iya. Dadi asline tua. Ya kula ndongakaken katur putranipun bapak inggih menika sinten naminipun Pak Neteki Pak. Kowe ngomong apa to, Mbak? Hah? Kok neteki sapa? Masa neteki Pak Karji lho direk. Enggak, iku lho kan ada tulisan aku harus waca Neteki. Oh, nutupi to, nutupi. Iya. Iki Ya, iku maksudnya. Mas Sabta Aji Purnomo, nggih, menika Mas Sabta Aji Purnomo kula ndongakaken. Mugi-mugi dadosa putra ingkang saged. Niku nami tumrap saged dados kaken bombong tiang sepuh. Nek dados bocah ora kudu pinter ora apa-apa le. Sing jenenge wong ki sukses ora mesti pinter. Sing penting iso ulet, iso sregep, iso Sregep ulet. Mosok dikitan ulet. iya, maksud ulet itu apa ya? Pekerja keras loh. Ulet ya. Ulet itu kita enggak Ulet iya, Reti. Ulet uler, tapi maksudnya ulet itu pekerja keras, ngono ora malas gitu. Kok nek sepo sregep itu deket bakal tekan. Omongane malah sama. Kira-kira gitu. Sregep. Kan ge paham iki. Yo paham tekan murid dhewe krungune. Tekan-tekon bakal tekan teken tokon teken. Maksudnya iku nek mengko kira-kira butuh sinau, butuh apa jenenge belajar kuwi iso karo sapa wae. Ora mesti karo wong sing pinter ikine, ning sing penting wong sing duwe akeh ilmu. Akeh ilmu kuwi saka apa? Saka pengalaman. Bener ora, Pak? Betul 100 untuk. Cerdas dan cantik sekali. Cerdas, pinter, cantik, kurangnya apa? Kurangnya atur suwun. Sik kowe iki lho cek. Ki piye? Kuwi benakno kuwi iso mbredet tekan ngono kuwi piye to? Gedhok ra. Boleh kursi ora. Anu ngene dadi benak Pak Dalang. Aku nek Pak Dalang kok ki engko bugesi piye-piye. Nek kowe kan aman aku, kamu aja lah. Alah
santai wae karo keksi santai. Mboten yen nesu. Mergane. Lah yen umpamane Pak Yoyo kuwi kelakon dados kali jenengan. Bu kasih malah seneng. Mergane. Ngenteng-ngentengi gawean ngono lho. Kok iso ngenteng-ngentengi gawean? Lah biasane kan umbah-umbah dhewe enek sing ngancani, masak dhewe ana sing masake kancane enek. Oh ngono terus Kesel engko ya dipijeti wong loro ngono. Aku umpamane dadi Pak Yoyo, dalam kondang wis dosen. Iki cangkeme. Kok rabi aku sik rene. Kok rabi meneh iku cah cilik ipo ya rabi kok. Kowe cah cilik iki po ya iso rabi. Ya iso to, Mbak. Duwe bojo. Duwe lah. Masa duwe bojo? Bojomu ya ayu. Ya ayu. Tenane. Heeh. Ya duwe anak. Ya duwe, ora takok bojomu ya wong ngono wae. Cek. Oh, ado-ado Mbak Lisa. Kok tekan bojoe ngopo bocah semene. Lah napa? Jujur ya. Jujur napa? Disukseni karo piyai sakmene Mbak. Nggih, Lara, pripun? Jujur, sumpah demi Allah. Nggih. Kowe wis sunat ta urung? Nah. Petro. Seksene danyange kene. Miren kene. Kula pun sunat kula. Alah ora percaya. Nek boten pitados pripun lho? Bukaan jajal. Nggih, nggih ampun dibuka mriki. Mengki kula fotone mawon kirime jenengan. Gah, mesti kaya ceplukan mesti gah aku. Lho wong mengke mang bandinge kali nggih jenengan apik endi ya ngono lho nggih. Ayo. Ayo kaya adekan samudra kae lho, wejangan diuruci kae malian ora. Ale ngono kuwi. Nek kula nindakake sunat Rasul, kitan. Nek kita nang ndi ya Pak Mbiyen? Kula mboten ten dokter kok. Oke. Kula mung enten kebon tok, kebonan. Lah sing ngitani sapa? Kula nguyuh enten kirik liwat cathek ngoten. Tapi kitan ki modele ya ora karo-karuan. Kitan ki ketoke ana zaman-zamane ya berarti. Nek kowe klebu zaman apa? Ya zaman biyen yang masih pakai sarungnya dikasih empring gitu loh. Pring kok empring. Empring ya. Iya itu kan paling carane mungkin zaman biyen nggo bendok apa gitu ya. Zaman dulu terus berkembang meneh. Carane nganggo gunting apa gitu nek kon kuwi zaman apa? Jadi cathek asu. Cathek asu. Kuwi berarti purba. Zaman semono kuwi. Lah saiki kan dilaser. Laser ya. Saiki ana sing luwih canggih laser koyo tapi aku ya ora ngerti kurang duwe. Kayane mung didelok tok ngono ya. Ngono wis. Iya, bener. Ditotone malih. Sopo Enggak rek? kaya didungakne Teknologi Pak kok. Sukarji lek mundungane piye? Nggih, mugi-mugi keluarga Pak Sukarji tansah pikantuk karangan jenengan. Saestu panjang yuswa. Awet sing momong putra wayahipun. Amin. Rezeki ingkang lumintu lir gumanti halal tur barokah. Amin. Golek rezeki barokah niku angel. Yo. Akeh ki belum tentu ki cukup. Benar. Yen sithik yen barokah ya bakal kecukupan. Cah cilik ya pinter ya. Pinter sih tak takon barokah iki apa to barokah? Barokah ki pokoke nyukupi ngoten lho barokah niku. Dadi kan diterima, disyukuri, dinikmati. Kuwi bakal iki uripe iki ya tentrem ngoten lho. Lek sampean ki urip barokah apa? Alhamdulillah kula nggih barokah musibah. Kok barokahmu kok ora mesti piye sebabe? Barokah alhamdulillah menika di paringi rezeki sembulur. Musibahe Piye? niku kena lemah leduk terus mambu telek niku dhisik dhewe niku musibah. Kok dhisik. Oh bener Mbak, bener mesake banget iki. Yo iya lho kaine cedak lemah lho, Mbak. Ning aku mambu telek kok siji. ning Mbak aku ngerti tahu tenan ning apa ki terminal Karangpandan daerah Karangpandan ngono kono. Apa jenenge dhek iki rekake ning arep. Pak udah montor ning arep. Ya Allah. Uncek malah pangku bojone ya ngono. Tenan tak oyak bae uncek to sing nyetir. Terus jenenge anak ndek. Nggih alhamdulillah pangestunipun. Kalih Uang yo an. kirik, Pak. Sorry. Maturun. Sorry awake dhewe damai ade. Pinten putrane pinten. Kalih. Ayo sak kula. Kakung Mosok ya semene iki lho. Padahal lagi ngecet tenanan. Lah, aku semono. Pepake setunggal wis anak-anak semene.
Ora cekir lho aku nuwun sewu aku kan penasaran to. Lah awakmu semono ngapunten aku ora ngenyeki ora. Mending lho ya logise ndek anak kan semono. Saiki deken ngisor kono. Upamane kowe merintah anakmu adus oleh merintah piye? Semene iki menungso varian. Lah iya. Iki nomor 2. Kelas kalih niki kelas kalih. Dhuwur ya. Alhamdulillah. Lanang turun kula danten. Turun piye? Lah kowe siji. Jenengan bojo kula gendaan kali jenengan. Ora ngene lho. Aku iki kuwatir ngono lho. Kuwatir napa? Kudune lek logise mbok takon karo Kyai iki logikane ya. Jenengan piyaine amit sewu cendhek, cilik ya to. Udine anak-anak ya cilik. Kok anakmu dhuwur-dhuwur iki perlu jenengan tanya. Iki anakmu dhewe apa anake tanggamu lho. Kudu curiga lho ngono iki. Lah kula ikhlas mawon no. Apik sing dadi suami. Ikhlas lah kula ora iso sodang juga apa-apa. Jenengan ajeng manas-manasi kula. Lah memang macam-macamne aku karo Elisa ngono ya senengane ora. Lah upamane kowe nun sewu. Wong iki ora ngerti to. Mboten ngerti. Sing jenis siji besi loro judo telu wahyu papat derajat lima donya. Judo iki lek ora ngerti. Sampeyan wis duwe bojo duwe anak loro viral kondang dilalah Mbak Elisa sudanah kepayang-payang karo sampean. Sikapmu piye? Biasa. Jakre wis jogel. Mbak, coba Mbak dirayu. Upamane kedanan tenan. Aku Ora gelem kowe? kula. Ha. Masa to Mas? Moh nolak. Coba Mbak coba rayunen aku pengen roh pola iki. Oh, sak to nek arep ngerayu piye? Nek biasane wong lanang karo wong wedok iki nek arep nganu kan kelantangan. Sayang. Kok nek arep ambung-ambungan piye? Ayo. Piye? Ngambungi bathuk, pipi apa piye ngono. Ayo. Lah niki nggih bathuk to niki. Iso piye, Sel? Mabine. Ya. Puncak. Lah pripun lho jenengan terus ambunganan bathuk kali bathuk. Lah Ora kene lho. nggih bathuk. Bathuk karo bathuk, pipi karo pipi. Ngono lho. Irung karo irung. Jon lambe ngene ngono lho. Lambe yo eneng to ya. Wis iki tak kepruk dhewe lho kowe ora. Ora usah dikepruk sampe tak mati dhewe aku santai, Pak. Pun santai mawon jenengan. Coba diserpeki ketoprak, Mas. Mbak Lisa aku njaluk tulung gandrungan. Kira-kira polahe kaya apa? Pokoke aja mandek le gandrung saurunge uncek semaput ya. Duduk. Duduk. Ayo karo Kang Mas Bronto. Mbak, sik ralat. Kok iso Kang Mas Broto iki lho. Semene ya briti. Gak apa-apa. Ora bro. Briti wae, aja brutu. Terus, Mbak. Aku kapang banget sore rapi kapang nunggu karo bapak. Gantian kalau lagi. Orang mrene Mas Broto. Tapi ada sih. Mas Broto nek itu Mas Broto. Aku Cek. ki situ dirapi apa ora to. Cah lanang sing kendel aja mundar-mundur, maju. Maju pripun lho kahanan kados ngeten kok ken maju. Sing gagah ngono lho wong lanang kok ibas imbis ora. Gagah. Mas Broto. Mas Broto. Piye diajeng. Mas Broto iki kok ana swara tanpa rupa kene ngendi Iki ning mburimu berarti emput. Mas Broto. Aku Broto apa dolanan? Aku tak golek iki kan sini lho Mas Broto jare arep rapi.
Tuh apa ngomong nyawong ini aku. Sida apa ora? Hah? Sida. Wis karo liyane. Ora ono wanita liya kajaba sliramu diajak. Piye tenan ora? Aduh, dekane niki. Tenan aku. Oh, bayo. Dekane. Menyin. Ora. Kene. Iki lho adile Gusti Allah nang kene iki. Wis to, sak jejumblek yen kaya wong umum kaya aku ora bakal dipangku sinden ayu sing jenenge Elisa. Bejamu cek tenan. Piye? Rasamu dipangku karo Elisa rasamu piye? Ya cukup dingin lah. Lah jenengan meri pripun? Jenengan aku kan kedinginan deket kamu. Pengen dipeluk terus. Sida lagi ngono kok. Sida, kowe omongo. Iki dadi broto. Heeh, iya. Terus iki dadi cempluk. Jempluk Warsia. Wong cempluk to. Cempluk cempluk. Aku nek kewajibanku cempluk kok koyone kok rada dan setitik ya. Ya ora apa-apa. Piye to? Keto broto. Kene lho, Blok. Ayo gek rembukan brot kene. Penak-penak iki bae. Ayo. Lah nyeluk itu broto tambal ban ayo. Ini lho, Blok. Kepiye sliramu? Kaya wong piknik ya. Tak lamar, gelem tenan ora karo aku. Ya piro hitung-hitungane. Lho, kok piro hitung-hitungane? Iki jeneng wong dilamari wong wedok ki ya ana hitung-hitungane to ya. Mas Aku kawin. kudu piro-piro ngono kuwi nggo ngadake keramaian nak yo aku butuh dana. Jalukmu piro bakal tak utangke? Loh. Utang sapa, Cek? Utang Pak Yoyo. Ya kira-kira sak cukupe aku ya pengen gelar wayang ngono kuwi ya. Jo wis Wayang jalukmu apa bakal tak sindene ya turuti. milih, bintang tamune ya milih. Milih sindene kowe jaluk sapa? Ya minimal kaya Winong. Sing ayu Umi Hafifah. Atus bukeksi? Bukan sih. Lah ngopo? Aku rada piye ngono nek karo aku. Apa wis ketuweken? Ora. Kowe rene lak idoni we. Wingi ibune wong sak rombongan ya ketuweken mah padane klopo apa piye ora? Mboten. Omongane sing sing penak. dibandingke Umi kali ini kan Ora sik. sepuh ya. Njaluk ngapura sik. Njaluk ngapura. No. Bu. Nyuwun pangapunten. Kalau mau kegujengan kewala. Bu. Ngapunten, Bu. Kowe arep mlebu iki karepmu piye? Aku gila. Jangan sungkem. Sungkem niki lho. Aku kok malah gila to, kali-kali sing ora-ora. Kok kelingan sing ora-ora iki napa modele kados kula ngeten niki. Loh, Pak. Ngopo? Kelingan sing boten-boten. Lah piye? Lah iki kan roh kula ngeten niki. Oh. Ketoke kelingan ngene jenengan. Sing boten-boten. Bukan sing iki gila ngono awakmu ndlosor kaya ngono kuwi ora. Ayo. Nggih, dodoane anu ngapunten nggih, Bu. Wis sundul ndang alih, sundul. Nggih. Jenengan niki wau nggih. Wis sundul neh. Nggih, ngapunten. Wah, wis nguyah kuwi kok. Pak tenan, Pak. Aku kaya roh kodhok nyelot. Pak, Apa? Ibu ketoke seneng niku, Pak. Heeh. Kula mbok mantung bas. Iya. Damel gilan-gilanan Ibu. Ayo tak go mulih nggih seret-seretan anakku ya ngono. Wis sampean ki seniman multi talent. Tetep dapoke sebagai broto, sampean gandrung ngangge tembang, bawa karo kuwi cempluk. Ayo. Ayo, ayo. Aku golek anduk tenan iso nangis aku guyu. Ayo. Wis mak culut ngono ayo. Kaya suweke lho. Mas Broto. Aku ki sida mbok rapi tenan ora? Sida tenan. Kan tenan tresnamu karo cempluk to. Tresnaku ya mung kanggo sliramu. Modalmu piro duwite?
20. Ndak ninggalain ta. Ning wis entek. Karangan ning. Tak tong berarti ra ono apa-apa nol. Aku mau sangu 20. Duwe utang. Ning dalan kono ora. Heeh. Dicegat parkir. Lah padha aku yo garek 20.000 mau kon bayar parkir edan. Yo bayar parkir 20 dadi Tak yo wis nek ngono ak dhewe kan saling tobat. Nek ora penak blas ngono to. Kok tobrot Lah, jarene tobrot brot. apa? Kowe kok kleru tobrut malah cilaka. Ora. Kok tobrot itu? Nek ngene iki wae awak dhewe golek duit bareng ya, Brot. Tak golekke cara ben awak dhewe entuk duit ya. Carane kepiye? Nah, tak golekke cara gampang banget. Iki kan awak dhewe ning kene ana Pak Dokter sing terkenal to. Pak Titok. Jeneng Tikto. Tikto. Nggih Pak Tikto. Lah iki etok-etoke kowe tak presake. Ngono ya. Tak presake kowe macak dadi bocah. Konjuk ngomong nek aku ra duwe duit. Aku arep sekolah ngono kuwi ya. Oh ngono. Oh, ben kanggo modal awak dhewe nikah. Ya. Modal kere. Nah, ben ketok bocah iki lho kok ngene iki ya. Wis copot sik. Nah, kreatif banget iki ya. Wah, apik iki. Kabeh lho Mbak diudani pisan, Mbak. Ayo. Lah iya wis mulane samae gede. Salin jabukan ya. Salah, bocah sak ungkus ngene kalungan bareng. Katoke. Wis bisa. Katoke. Mako. Katoke dicopot. Katoke gak sah. Piye nek ra nggo katok? Aku- Iki lho arep ganti katok sing abang. Aku gak rangkepan. Ngono nganggo popok di. Nganggo popok engko ndak ngompol. Pempres. Engko ndak ngompol Ben ya. meyakinkan. Ayo. Mereknya kaya Mami Poco ayo. Ngapa ta, Cek? Oh. Kok lambemu ilang ya? Sik tak goleki. Iki wis. Ya ampun. Ken bagus. Iya. Nah, ya ampun bagus Asik bagus dhewe anake sapa? Anake Bu Keksi. Diangkat tok. Ayo. Nah, katokan. Wah, tertib. Wes sowan daleme Pak Tikto. Ah. Oh. Nyuwun suntik. Nyuntik sapa, Cek? Nyuntik ibu. Tak lareke dhewe. Singgo seragame ya, Lin. Tak goleke sing tuap. Ah, jan. Ya, apik ngono kuwi. Apa enek cah SD blangkonan ya, Mbak? Bener copot. Oh. Ganti nggih. Ya alatnya ya komplit men lho. Wah, apa wi mereke Hello Kitty to wi? Apa Cak? Gak iso melek aku. Lilipen. Nyambut gawe yo. Sowan Pak Tikto. Pak Tikto. Lagi Pak Tikto. Pak Tikto. Solek gede pengen dadi apa? Maling. Mantri. Nggih mantri, Pak. Aku udah ganteng, Pak. Wah, ganteng jan wis. Ya. Ya. Bareng kowe iki dandan SD pupuran, masyaallah tak sawang dan kaya gemuk kowe. Gemuk oli. Gue yakin ngomong. Aku. Ya Allah, Pak. Gue terima Kok juga. nek bangsa kaya ngene iki bangsa apa ya? Kayak penampakan iku lho, kauka iku lho. Masya Allah. Menungso.
Lele ya ampun kok kaya Kamar coba ya. Ben Lah penolong. ganteng to ganteng. ngene. Mungkin sesuk berwayangan sampean karo Pak Cahyo nyuwun diruat ya, Mas. Bocah Sukerto kowe. Aku kok demit ya. Aku ganteng to. Ganteng. Ganteng. Anake sing bagus-bagus dhewe, sing bagus-bagus. Nggih, ganteng tak sangoni Le, gandeng bocah ganteng tak sangoni buke sira tega. Lek nek bocah sekolah ra disangoni iki mesake nya kira. Nah, ngoten. Iya. Nyuwun sangu pira biasane Le cah bagus? 2000. 2000. 2000 kena nguyuh tok no kuwi. Kok malah ra duwe ya? 2000. Enenge 50.000 dadekke seminggu ya Le ya. Nah, sama sekolahnya matur Pak Cahyo. Nggih, disayang Matur nuwun, Ibu. Ora usah nyayang aku ndang makan bae Le. Mas bekti to, Bu. Ndak usah, Ibu harus lak kosong ngising. Pak, ngangone 50.000 kangge seminggu. Iya Yayi Sukosrono. Sangine 50 cukup ora nggih sekolah? Mboten cukup. Mboten cukup. Mboten cukup. Jaluk tambah. Nggih. Iya. Tukumu apa to Le ning sekolahan? Tuku bir. Tak keprok ta SD ngebir. Napa minuman niku Le? Minuman. Minuman sing marai kuat niku napa? Kawak-kawak. Tak tambahi nyo. Nyo. Kawa-kawa ya apa ora roh malah ora. 150 to iki. Nggih. Iki ya. Iki lak Senin. Nggih. Ngono. Pokoke dina Senin 150 kudu dintane nganti ra kok entene tak pecah ndase. Dintane. Dino Senin kudu telas. Ora telas Pecah ndase. pecah ndase. Kok opo? Anu, Bu. Aku kerja ning green coba tidur. Nggih, 150 to. Heeh. Tak jajan, Bu. Tuku es mesti aku pilek. Terus Karaoke. Kuwi anak jajil anak cah SD karaoke. bocah laknat iki. Karaoke ten ngomah ngono lho. Karaoke. 150 go jajanan sekolah itu oke kok. Lho kan ya dijajake pamane sing 10.000, sing 170 iki ditabung kan iso. Ning sekolahan kan iso nabung to ning sekolahan. Oh, alah. Nggih. 10.000 jajan, 140 tabung. Nah. Pira dino kalau nyamar. Wis aku ora ngono sakmono kuwi, njaluk karo liyane ya. Awake menyang ngene dokter. Lah wis kok tulis Nyambung dokter Tikto menika mesakaken niki. Mbok menawa panjenengan munggah panggung niki. Melas niki anak kula ajeng dipresake kene jenengan dokter. Jane iki bagian apa to yo? Kene kon lelipur kanggo alat ngemis to arepan. Apa nih? Maksudnya? Ora apa-apa kuwi lho. Lho Pak dokter kuwi lho. Pak dokter. Kuwi pasiene ya kuatah niku to. Kula bantu Pak dokter. Niki mesaken anak kula niki sakit jan ora iso dhuwur-dhuwur. Nah, Pak dokter. Jenengan Nggih. Nyuwun tulung Pak dokter. Niki mang suntik kajenge langsung mati ngoten pripun carane? Nah, kolor. nggih ampun mati to. Nah. Nggih, niki kula lajeng mresake anak kula. Nek ngaten niki niku napa stunting napa niki disuntikke napa pripun nggih solusine niku nggih. Ya tulisan. Tulisannya iki. Kersane dhuwur dawa ngoten. Kersane kula modot. Niki pun kasep ya to. Dadosnya pripun nggih niki duwite nggih mboten nonton ning bocahe kedah kula presake mesake niki manah kula setunggal mawon niki. Malah guyu iki kepiye to? Nangis. Nangis iki nangis. Oh nangis to. Guyu malah. Nggih, pripun supados kula saged mresake. Pripun to Pak dokter? Nah, itu. Jenengan bekas suntik to Pak? Sing kok sawang endi? Anu, iku madhep kene. Hah? Bu. Tak kira ki nang panggung gawa suntik. Mbak Imbus. Iklan ku bingung. Panjenengan niku duet mawon kalih kula, mengke nek panjenengan remen penggalihe niku saged
Kok menawi wonten anu nggih, sangu-sangu nggih bocah niki lho mboten nggih kula kok nggih bocah niki. Mesakaken. Niki mau ki arti gandrung dadi cemplok aku brotone terus diwalik. Pengen jual kali Pak Dokter. Lah awakmu dadi apa? Gua alat ngemis. Oh alah. Nggih. Masak tapi bocorin katanya bisa nyanyi. Pak, lek ngoten, tulung jenengan damel resep pripun carane penabuh mboten ngantuk niku enten resepe mboten. Mangke kula kekne sing bunang niku lho, Pak. Ndak bisa. Ya, enten resepe mboten, Pak. Kersane mboten ngantuk, enten resepe mboten. Enten. Wenten. Apa ya? Nggih magdamelke. Yang kula modern niku enten mboten resepe. Enten. Enten magdamelke nggih. Nggih, mangke damel. Nggih. Magdamelke kersane kula modot ngoten nggih. Nggih. Nggih, mang damel dhuwur kira-kira 4 meter ngoten lho, Pak mangke. Nggih, 4 meter mengke ngebruki limbuk nggih. Njaluk resep ki Dedet apa piye ning dokter ki njaluk resep bayar. Ya ket apa ora? Jaluk. Oh iya, aku tak ngangge BPJS saged to, Pak. Malah. Nggih, nggih. Boleh ya nyanyi bareng dulu biar kita happy-happy. Oh enggak, oke, enggak apa-apa. Oke, thank you. Nek buat Nyanyi aja. apa? Nitip aja. Nitip aja buat Minta anak lagu. saya. Oh, minta lagu apa? Orek-orek Madiun. Wah, Yun, nggih. Matur suwun Pak Tito, nggih. Itu kan asline Madiun nggih, Pak. Aslinya Madiun. Aslinya Madiun. Nggih, matur sembah nuwun, Pak. Nggih. Pak, mikamu dibetok. kowe kaya awas men to, Cek. Nggih awas ta mriko mike digawa rono. Dalange tombok. Nggih. Ayo. Ya niki mau nggih wonten pamundutan Lintang Asmara dari Siap. yang live nonton terus Nggih. tadi WA dari Klaten minta Lintang Asmara. Siap. Menawi wonten pamundutan wonten panjenengan. Nggih. Menika ugi Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Pak Cahyo sugeng dalu nyuwun gending selendang biru kalian Lintang Asmara. Lah, Saking putune Mbah Blantik Pak Kaji Bores. Pak Haji Gores. Nah, Oke. nggih. Nggih, menika mayoritas sing ngersakaken Lintang Asmara. Nggih. Mangke pamundhute Pak Dokter kelaturaken bar menika. Nggih, nggih. Nah, nggih. Duit karo kowe to, Cek? Mboten Balisa. kalian cocoke kalian jenengan no. Moh aku wis tobat aku ora. Lah kok kalian jenengan to, Pak? Ora. Jenengan mawon ta? Moh awakmu Kula wae. tak sing ngepraki mriku. Wis Apa geyok kowe sikilmu apa tekan Bisa ora? oleh Saged, sila saged, tumpang Pak. lho. Sila tumpang lho. Saged nggih, jenengan duet kalian niku nggih. Moh, kowe tak kei 150 to iki mau. Nggih. Ayo Nyanyi nembang. duet. Ayo ngono. Ora. Ayo. Ora itu betul kok obat to iki. Obat apa? Obat apit. Ayo, coba kaya apa? Siap toh Lintang Asmara? Lintang Asmara. Ya, oke. Maka dipun aturaken Lintang Asmara. Yo, Mbak Elisa dan Mas Uncek. Dados. Hoi.
Pak Marsono pilang kenceng sugeng laras Bapak. Pak Harnoto Kades Tenggarong, monggo. Setiaku bisa aku marang sang Rasulullah. Mbak Elisano wis aku wis ngerti biasane pancen ya bergas apik jogete jos suarane apik. Aku lagi ngerti kowe cek. Kamu suaramu ya luar biasa tenan. Biasa di luar. Ora luar biasa pripun lho. Enteng tegese. Enteng nopo? Gamelan iki nadane tinggi lho iki mongko. Dhuwur. Kula peki-peki. Sing ngendang barang iki barang pargo barang. Lu modern kok. Lah nggih kula melu-melu ya ngenang ngene. Malah apik. Saya ikuti zaman. Apik. Dadal mana Pak Pargo ini? Iki ora kamu nonton kok kaya apa coba ya. Awakmu Pargo iki. Jenengan nonton. Nanggap piyambak. Lah kok 150 kilo, 150 kilo. Ora. Pargo. 150 nyanyine. Hah? Pun njaluk mbuh nyonya. Ambu 100 Pargo ya. Heeh. Matur nuwun. 250. Ya. Potong iki kok. Urusanmu karo Pak Karji ora karo aku kok potong-potong piye. Ayo Jal, ayo. Aku juga. Yo iso. Ayo, apik iki. Ayo. Aku hadap mana? Terserah. Belakang. Wong madhep nang ndi-ndi ora nek bedane, Mbak. Ayo. Ayo. Hop, wis. Aku susu gila kok ya uget-uget deh. Wis cek wis. Aku ora kok lumangan ndak engko ora. Iya. Aku ki po telek to. Lah kok kene tak sawangi. Lah aku terserah kok lumangan. Lah kok kene tak sawangi gendu iki kaya uget-uget kae lho. Ih ora ya. Ning jos kowe kreatif, ya to. Nadyan to jenengan Kyai khusus suaramu apik, ya to jogete ya bergas, ya to. Dasare Banyolane ya semu. Ora ngoyo sampean Banyolane iki. Semumpel. Ngapa terus sing kule? Iya. Heeh. Sik Mbak Elisa kula selani nggih. Pamundhute saking Pak Dokter. Pak Dokter. Ning tetep kene kowe cek joget cek. Ayo, mau ngersake orek-orek. Medyunan. Nggih, coba kaya apa. Sinten sing ngatur kene iki? Ya Mbak Tri Hastuti Retnawati dhisik. Ayo coba kaya apa. Mbak Tri Hastuti Retnawati. Ya. Ben ngaturake orek-orek pamundhute Pak Dokter. Panjenengane ngasta wonten RSUD Ndlopo Madiun. Wingi pas peresmian wayangan panjenengan ya rawuh. Antik to. Yayi Budaya Estu kok. Nggih. Yayi Resodako sae nggih kados Pak Tito.
nggih. Jan ajeng nimbali dagelan kondang kados Abah Kirun Cak Percil, Cak Yudoy kelakon. Lah kok sing diceluk kowe? Lah liyane do isi kabeh sing kosong aku. Kowe mesakne. Mesake. Lah iya. Monggo, yo Mas, yo sampake dhisik. Orek-orek dados. Mboten jumeneng meneng Mbak Tuti ya, Mbak. Tarik Mbak Ti. Yo. Ora metinyon lancar kuning yang ngejak kono aja kono ora Terima kasih, matur nuwun. Orek-orek pisan yo kepenak. Nggih. Jogete nggih kepenak. Leres nggih. Mbak Lisa mriki, Mbak. Nggih. Mugi-mugi Dik Saptawaji dados lare ingkang soleh migunani dumateng tiyang sepuh agami nusa lan bangsa. Saking keluarga Yogyakarta. Nyuwun lagu Sambel Kemangi. Keluarganipun wonten ingkang dari Yogyakarta ya. Nggih, leres. Niki pundi Mbak niki? Lulus napa pundi niki? Coba. Oh betul. Lulus. Modus. Ngopo ta berat-berat ta? Kulur enggak tahu. Modus. Nggih. Apa ana dosen kok ora iso maca, ora alasan. Apa ta Wepro.
Kuwi lho, ngopo ngono lho ora. Lah ki ra ketok tenan kuwi sama sapa piye sing iki? Ah, kula. Saking apa Jajal? Lah kula mau lulusan SKKP kok. Apa? Sekolah karepe ra karepe. Lagi, niki lho Mbak, sambel kemangi. Nggih. Siap. Jenengan men dikancani karo Mbak Winong Nawangse. Mbak Winong, mari Mbak Winong. Apa orang mudeng iki. Nang. Ora ngono polomu nyawang. Kuwi di anu tak Sindene Pak Yayu. Ayu-ayu hafal enggak? Dong ora mudeng nek polomu Biasane iki. iki ben dalang presiden anggar cedak debok ngono ki mesti Ora mudeng. iki biasane. Terus? Biasane bojone. Ah. Nek kok garwane ki malah keke pinggir. Apa nggo cepaki wong mendem ngono ya? Pak, tenan tak kobrok tenan kowe. Kowe iki lek ora ngerti takono. Lah pripun? Lah kula kan biasane kan ngoten to. Kowe ngerti simpingan wayang iki? Pripun? Saka cilik saya gedhe. Nggih. Men apik disawang. Iki kok kene ya padha iki cilik saya gedhe ngono kuwi. Sing angel disimping malah kowe lek disimping ning ndi bingungne kowe iki. Kula enten mriki. Nang ndi? Ya alah, Kula enten madul. mriki. Kowe nggawa anu tas ora, Ada ana ning tasmu iki, kon mulih ning Ampun Pak Solo. niki ten niki mawon wayang golek. Mo. Biyen tak ngenekne ya, Cek ya. Lepet buat aku senep Ayo. Ayo, ya Mbak Winong kuwi digeret no Mbak Winong digeret no. Cek. Lah digeret niki menapa masa presiden ora roh dalan. Ora perkara men ketok mesra ngono lho, kaya chemistry ngono lho. Oh, minta sepot. Oh, alah minta semprot. Poti. Ya. Iya. Semprot. Aku ini Bisa kepiye? ngecalnya Keadaan musiknya Asuhan saya. semangat naiknya gitu. Oh. Tak kira disemprot golek ke langsung to lho. Dandan ayu-ayu lho rong jam kok disemprot. Maka. ngono. Nggih. Enggak jadi nek no lama banget iki. Puncak lho no, puncak omong ae kan mau ora. Nah iya to, tuwili ngomong ae. Ora omong dikira wong bisu. Saya aku menakon sampean apa yo duwe sikil tengah? Hah? Sampean Mbak, iki takoki lho. Jenenge sikil ki kiwa karo tengen. Kok iso sikil tengah e? kuwi lho. Terus anda ngerti? Karo kowe, yen sikil iki biasane kiwa tengen, yen tengah kuwi kutil. Oh, nggonmu kaya kutil, mung sak kutil. Ora. Kene lho, Cek sing dikarepne driji lah 5. Driji loro, telu, papat, 5 iki lho maksude. Driji sing tengah iki lho maksude. Asumsi. Sikil kok iso driji lho. Jadi driji sikil. Lah ya driji sikil. Maksudnya. Oh, driji sikil. Ah. Enten iki tengah. Ya wes. Jeneng apa? Enggak. Sedamel dolanan apa pripun? Iya. Monggo dipun aturaken Mbak Lisa dan juga Mbak Winong Nawangse menika pamundhut sambel kemangi saking keluarga besar Yogyakarta. Yo to, dados. Udah masuk nyaman.
Terima kasih Mbak Lisa dan juga Mbak Nong Nawangsi. Mas Jack, goro-goro toh? Wah iya. Boleh bareng aku ya. Gue tulis gue pecel neng jen saking terminal. Top. Enak. Ojo kuwatir yen kowe genah tak bayar rono. Terima kasih bisa istirahat sebentar Mas Kunjek dan juga Mbak Elisa. Nganjuk ki nggone wayang lho. Ya, saya-saya Pak Sukarji ki piyai sing jetol banget karo wayang. Mula telung perkara antarane lucon, lagon lan lakon aja nganti ditinggalake. Ya. Kabar ingkang sumebar bakal diwisuda sang parikesit malah panjenengane ilang tanpa kabar ya Mak. Mula iki para prajurit Punggawa Praja Ngastina padha ngopyak baya ana ngendi papan dununge sang parikesit ya ndedonga wae ya Mak. Omah lebet bandera rontek belumbo campur busananing wadya mutiara Srika Wuryan pindha cala nidhi pasan
Bisa. Udah gue. Apa mau pengen jalan?
Ora gelem. Gelem masih tapi tiar kembang. Iya ngono ya. Iya.